Ha da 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 da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, apa Bet? Mlebu Anu, rene, mlebu nggih. sik. Kok ngendi kowe mau? Nek omah, Pak. Teko ngendi tutupen. Nek omah. Teko ngendi? Aku nek kono njangi anu bis. Ngendangi bis. Nggih. Lah bise ngopo? Ngumbah, Pak. Bise tuku mbah. Sopo sing Nggih. ngumbah? Mas Arif. Mas Arif? Nggih. Oh iya. Kok ngendi? Iki mau aku bar layat kok. Nggih, aku nggih ben agak mulai layat nek Layat. Kopen. Kopen? Nggih. Nggone sapa? Guruku ninggal, Pak. Oh, iya. Ngopo? Iki ngopo rene? Ini anggap sikok sajian. Lah, Tanggal 1. njikuk gajian? Nggih. Lah, Bolok. Iki bibit iki arep njaluk gaji, Bolok. Iki bae rene. Lah, iki apa wis tanggal 1 to, Bet? Wingi pun, Pak. Oh, dingi. Nggih. Lah iki tanggal piro iki? Iki Senin. Iki Senin, tanggal Nggih. piro? Jalan Kucing, Pak. Lah, iki tanggal iki masa kuwi tanggal 2 iki, Bet iki, Bet. Nggih. Nggih. Oh, Nggih. iki njaluk gaji kowe. Nggih. Arepan. Nggih. Oh, lah iki wis enek sewulan to kowe? Nggih, Pak. Oh, iki Bolok. Iki kowe iki bibit iki ya memang tak janjeni. Kowe dolan rene, Bet, engko tak gaji, tak dadekke nang kene engko gen ngawasi anak-anak buah ngono ya? Nggih, Pak, nggih. Oh, piye Nggih. anak buahnya piye? Iki evaluasine piye? Iki sudah aman, Pak. Aman? Aman kendali, nggih. Aman terkendali? Nggih. Oh, ya sapa wae? Sik mbok dik mbok anu. Iki ini Mas Bro, Mas Tatan, Oh, Rento. lento terus wis oke kabeh. Oke kabeh, Pak. Wis bis-bise wis mbok ceki kabeh ya, An? Pun Aman kabeh ya? aman. Aman kabeh? Nggih. Oh ya wis nek diceki kabeh ya wis. Anak buah lah kowe terus iki arep njaluk gaji piro? Sasake, Pak. Lah piro kok ngomong kok? 200, Pak. Hah? 200. Piye? 200. 300? Nggih. Oh, lah arep mbok nggo tuku apa kuwi? Tuku ban, Pak. Aku cukur. Tuku ban karo cukur? Nggih. Oh, cukur nene sapa? Uang Idrono, Pak. Nggone sapa? Pak Sutris? Nggih. Sing etan kecamatan kuwi to? Nggih. Bolo iki bibit iki rene iki ceritane iki arep njaluk gaji, Bolo. Arep njaluk gaji. Lah iki kan wis sewulan ya, Bet ya. Nggih, Pak. Kowe nang kene sewulan, Nggih. dadi wis gaji pertamane, Bolo. Gaji pertamane sewulan, lah iki engko dikeki arep dienggo tuku ban kondone. Ban pit ya? Nggih, Pak. Oh, regane piro ban pite? 200, Pak. 200. Nggih. Oh, terus sing engko nek 300 iki sing 100 arep dienggo cukur. Nggih. Oh, lah mbokmu ra mbok kei engko? Insyaallah ngekeki, Pak. Kei piro? Ya saged. 50.000. Lah Nggih. ya ngono gen barokah ya, Bet ya. Nggih, Pak, nggih. Oh, ya wis iki mau sak sediake dienggo gaji kowe. Nggih. Oh, iki wis tak amplop Bolo. Lho, iki tak amplop gedhe ngene iki. Ya wis, engko pokoke muga-muga berkah barokah ya, Bet. Nggih, Pak. Amin, Pak. Dadi duwite iki ya sithik-sithik nek iso dicelengi, ditabung ya. Nggih, Pak, nggih. Engko selain dienggo tuku ban ya mboke dikeki ya. Nggih, nggih. Gen dienggo apa, Git? Tuku lawuh, Pak. Tuku lawuh. Nggih. Nah, duwe wedhus to? Nggih, Pak. Wedhuse diopeni sing apik, Nggih. ya to? Nggih. Ya wis iki gajine nyambut gawe sing sregep ya. Nggih, Pak. Heeh. Terus piye? Wes, Pak. Ngomong apa? Ya lali lho, Pak. Lho kok lali dah ngomong kok. Ya angel ilang, Pak. Oh, iki deknu sahabat primadona iki disapa sik. Halo Mas apa Mas Tuna. Oh, ya sahabat primadona terus Bungane tuh buat duit makanya anak bojo. oh iya makanya anak bojo ya. Terus lah kok wis duwe bojo. Aku jarek. Oh. Lho, Bolo iki lucu. Lah njaluk donga entuk duit dienggo makane anak bojo lah wong iki urung duwe bojo kok. Nggih. Bojone sapa, Bet? Bojo wong-wong, Pak. Bojone wong karo anak wong. Nggih. Lah kok iki ya nobatke wong lho, Bet, iki lho. Wis. Mboten. Hujan, Pak.
Guyon. Nggih. Oh ya wis nek gen ras paneng kok ya. Nah, Nggih. terus ngomong apa neh kuwi karo sahabat Primadona? Masih masih aku wis saged Mas Dona ngekei kaos Oh, papat, oh terus. bungane tuk dadi wong sukses. Amin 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 ya. Bet matur nuwun nggih. Nggih, Pak. Wis ya wis ngono wae. Kowe Nggih. iki arep ning ndi neh? Iki aku nek kene, Pak. Arep ya wis ndang ganti ban kono selak bane alus. Nggih, Pak, nggih. Oline wis diisi urung? Pun, Ya wis sarapan to? pun, Pak. Ya wis ndang kono. Wis ndang. Ya wis ya hati-hati ya. Nggih, Pak. Bet, ya. Ayo, Mas. Ayo. Wis langsung ganti ban wae, Bet. Nggih, nggih, Pak, nggih, nggih. Ya wis. Hati-hati ya. Nggih, Pak, nggih. Ya. Jo boros-boros. Boten. Ya. Wis. Oke, bolok. Ngono sik iki mau ya bibit ujug-ujug iki rene. Dek wingi tak janjeni dinggo apa? Gajian. Lah iki mau rene ya wis iki mau wis tak kekke muga-muga bermanfaat ya, Bolok. Oke, Bolok. Matur nuwun.